Walah. Dar meletus balonku dhewe. Balonku cilik berarti mau tis ngono nek sing gedhi dar ya. Masya Allah berkah barokah ya Allah Gusti. Bareng kelir dibuka mak biak sing meresani masuk, sing wedok mlumpuk wedok, sing lanang awor lanang. Sebabnya apa Bu wedok karo lanang kok gak gelem awor? Sebabnya apa Bu? Ya ngono kuwi nek wedok karo lanang nek awore ra iso gibah ngono ya. Berkah barokah saderepun ngaturi sugeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong kayen ketoke dhewe nganggo kudung kabeh cah ya cah uluk salam sik dosa lho. Diamuk Tuhan Yang Maha Esa Bu engko Bu. Kula ambali malih nggih Bu nggih. Uluk salam rumiyin. Walah kok iso ujapan kudungan ora gelem jawab uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing gelem jawab uluk salam muga-muga rezekine tambah. Sing ora gelem jawab uluk salam muga-muga anake tambah. Ya amin abu kok iso malah banyak anak banyak angge nek anake akeh ki mesti rezekine akeh contone aku dhewe. Saka ngamirsani pagelaran ketoprak gilar tribudaya pidalem saking dusun Tempuran Blora Mustika ingkang dipun pangersani Bapak Trimo Raharjo. Matur sembah nuwun nduk awak dhewe terkonjuk dumateng Bapak Panitia Penyelenggara khususé Bapak Lurah saha perangkatipun lan masyarakat dusun Kayen. Leres nggih Bu. Desane sing banter sing kompak apa nduk? Awak dhewe sak kanca ditimbali ning desa Kayen kanthi acara tasakuran sedekah bumi. Bumine disedekahi cek men dadi desa sing gemah ripah loh jinawe murah sandang murah pangan. Walah wong kene dumbeke masyaallah Bu. Gowedi dawu. Urung gedange ya Allah nduk. Gedang nek iso gudi-gudi bengkong-bengkong ngono. Mertandakno nek wong kene iki murah pangan nggih Bu nggih. Terus bugise Masya Allah Bu, bugis kok wireng-ireng ketane ireng maksudnya ra nggih ngaten ta dongane kanggo masyarakat dusun Kayen ya nduk ya muga-muga sak pungkure bumine disedekahi sak pungkure bumine dibancaki wong Kayen pinaringan seger kuarasan diparingi panjang umur cedhek rezekine didohke sengkalane sing maune utange 5 juta lunas sing maune sapine 7 dadi 14 sing urung duwe bojo ndang duwe sing wis duwe bojo muga-muga kok rabine to Pak abene Pak. Wong lanang-lanang iki piye iki abene kok wis duwe bojo kok rabine. Sing wis duwe bojo muga-muga langgeng omah-omahe. Dongane sing apik-apik kanggo wong Kayen sedaya ya nduk. Ngaturi panglipur sinareng LST Audio sing tim incenge apa sayangku? Media Tama Jos Jernih. Ya, kondang ya. Dikai salam pemanasan rumiyin Liminho. Kayak halus-halusan sing nadane rendah-rendahan kaya ndingi ayo men yo. 1000 kota iki selamat datang kanggo aku mambu kok delik nisor klanding nih lho nisor klanding lah bangga ketok sapa jeke ora ngarah roh sapa DR apal berarti do mambu kabeh nek ngono irunge omahe kula Papua kono iso biayaan teko kene bocah anggrus kadung tercemar ya ngono iku. Saya kota salam pemanasan tergonjok spesiale buat masyarakat dusun Kayen ingkang mirsani gilar tribudaya ing sonten menika. Ayo Limino. Sinareng Media Tama ugi LST Audio. Aku di kamu sepenuhnya. Kamu di aku seperlunya. Weh. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning endi? Goleki saprene
waktu mong sadelo tanggo tombo kangen jroning dodo seladyan sak keping motor tanggo tombo kangen jroning dodo. Wonten sewu kutha diaturi salam pemanasan terspesiale kagem masyarakat dusun Kayen sedaya. Oke, artise abang-abang beranang weh. Rong kalong jek utuh iki ya. Oke, atensi saka ibu-ibuke napa Bu niki, Bu? Wong wedok-wedok mboten do njaluk. Pak lanang mboten do nyuwun. Lanang wedok ketoke do manut kabeh iki sing brengose njowo ketet ngarep dhewe iki apa iki dhewe lagune, Dik? Katut, walah lagu nek katut lanangan iki nek katut tenan terus piye, Nduk? Saiki usume ngono ya, Pak ya. Berarti nek wong wedok katut lanangan terus nek lanang katut apa, Nduk? Lah iya padha ae. Oke, langsung tak capcus tampilke artis kang bareng Ika Samantha. Gila teri budaya. Kaosnya kembar nganggone abang-abang ya Pak iki lho nduk sing brengose njubel. Lho iya to ngono ki nganggo abang-abang berarti kaya apa? Kok sogok tunteng bocah kok iso ngene. Kok saya kok sogok tunteng Pake njaluke katut lanangan. Ki roh ta ora lagune katut lanangan sing piye? Alah kowe kurang roh. Pripun Pak lagune Pak? Katut lanangan, penek noh blinding kuwi. Kowe ready ta ora? Ketok wis dirogono nduk lho. Ora gatel kukur-kukur. Masaku ngene-ngene iki mah masaku ngrogo apa ta apa dibule gatel. Iki nek katut lanangan kowe urung ready. Lagune sing piye men katut lanangan men? Aku nek lagi krungu iki men. Berarti wis garap ya Win? Wis garap tapi urung ngene maksudem bahasa apa? Wong kok iso vokal tetep ready. Apa? HP siap. Nek ngono dirimu ngaturi apa sih engko bar iki dikoordinasikan untuk bapake sing lagune katut lanangan. Tenang, ning kene apa sing ora iso. Tembang Tresno. Oke, iku Mas Eko Darmanto tawane njaluke apa? Kon mendekat. Moro Mas. Moro. Request mlebes Mami. Alah kula niki ngaten niki sungkan kok cah ya Allah Gusti. Apa tak tampani piye maksudnya para akeh lah Pak. Dalam Kicomania sing manuk kundang-undangan niku. Masyaallah Gusti, awal lagu saiki jenenge tenan. Iki perlu ta iki, perlu diperkembangbiakan. Kicomania manuk kundang-undangan. Nggih, berarti katut lanangane anu nduk. Terus manuk kundang-undangan ya. Mengke bakdo niki kula kasih Kak, nggih. Iki anak wedok iki soalé lagune tembang Tresno. Saiki gak kulino anu Kicomania soalé. Limindo diwonaturi yang punya tembang Tresno rumiyin, bakdo menika mengke diaturi sunane bapake wonten Kicomania weh. Nah kembali bareng Gilar Teri Budaya LST Audio Media Tama. Ya Allah, golek mentek sih.
kembali bergoyang. Asik. Goyang yo. Mendung-mendung sahdu. Iki mau bapak si kumis ya. Urung tepung jenenge ya ndak ya. Mau tak kenal lali ya. Dari pasukannya Mas Eko Darmanto request apa tak tunggu. Mungkin Bu Endang. Bu Endang request mboten. Ayo. Anu lho Bu, kalau gilar Tribudaya dikatutno ngono lho Bu, cah ya awan. Nek ana cakepan iki kalau digeret Bu Endang. Nek ana cakepan iki kalau aku sak kancaku digeret Bu, aja kok kono-kono tok ae Bu. Ben roh rasane melok mergawe Bu Endang iki piye ngono. Request apa Bu Endang tak tunggu. Ayo aja kondur sik, kok iso pendange woh apa ning omah. Siksa kubur. Ya Allah Gusti. Kok bariku terus sebujur bangkai ya. Kowe kok medeni wong Eto Darmanto. Urung apa-apa kok wis mbok kon siksa kubur iku lho. Aku urung siap kok. Apa permintaane? KR kaya ngeracun sing serius kok. Lagune apa saka Bu Endang tak tunggu iki sing mlebu ana Kicau Mania terus KR kaya ngeracun. Jos tenan iki. Permintaan Kicau Mania tak bingis dulu ya. Kicau engko irunge sumpet kabeh ya, Nduk. Tukang syuting barang kudu melok ya. Rungokno tukang syuting. Nek Mas Kicau Mania ya urung sumpet nginang ngene kabeh kudune melok kudune. Risma Dewi diaturi yang punya Kicau Mania. Nah, permintaannya dari pasukannya Bu Endang apa tak tunggu wis pokoke los-losan dina iki aja mulai sik, angger mulai tak syarat tenan kok iku. Ben dikatutno ngono lho cah. Sok apaan mbok jamu. Ya udah Kicau Mania kita redikan dulu spesialnya buat Pak Kumis yang bau bagus dhewe ya. Oke. Go. Terus bariki wonten keong racun juga. Yuk.
Rimindo, sikat. Sinarang Media Tamau Giwonten LST Audio. Sinarang GTP Musiknya Indonesia spesialnya buat kalian semua, kalian berdendang, kalian bergoyang. Lagu sing lagi naik daun ya, sing lagi viral di dunia pertiktokan. bulldozer rasane nah. Lho ngene iki ya disenengi cah cilik-cilik kok angger ngene iki ya lho. Besenge iki teko. Iki kok teko kene iki. Kowe nek ilang bocah kok iso
Omahe ade ra karo ngetutno ketoprak GTP nganti teko kene. Oh, karo saka Baterem. Karo kuda, oh nang mlebu ning nguri mangan. Satu permintaan nggih. Matur sembah nuwun Pak iki wau Kicomania diaturi sak rupa-rupane wong lagu perdana mbok piye bentuke iki. Anukku siap nih Mbak. Men, mosok ngene iki mang tenan lagune. Yang punya keong racunnya siapa sing minta sayangku cinta? Mas apa Mbak? Iki cewek-ceweknya mboten do minta. Mbak cantik. Mboten do nyuwun. Oke, yang punya keong racun iki tak redikan dulu. Masa orang njaluk ta Darmanto? Apa? Ngene iki apa? Apa iku? Oh, tali kotang. Bener ngene. Anu ya, bener kowe timbang wong bento terakhir. Jalukane apa to Darmanto? Apa iku tali kotang? Sing didemek mie dhewe. Kok bar iki tak wehi tali kotang kowe kudune rene. Iki tiga esek yang punya KR, keong racun beh ya. Aku tanggolek penyanyi. Ayo Dwi, diatur keong racun, Nduk. Iki abene suara apa ya, Nduk abene? Ora iki lho, dijinan iki abene apa? Oh, berarti ana dangdutin sih, Pak nggih. Teng mriki enten dangdut. Wah, jos. Wong kayen trae sangar tenan tak akoni. Duwike akeh tanggapane berah. Semoga-moga diparingi panjang umur terus wong kayen. Lagune wonten keong racun spesial buat Kang Masku tercinta bareng Dwi Rama juga Media Tama LST Audio.
Ngoni-ngonane sapa Bu Dimbar Ucul iki, Bu? Aku gak mampu nirokno gayane ndekne. Dengkulku wala langsung asam urat. Apa ning ndi rene rene. Boleh kenalan dulu rene. Aku menone tak terus-terus ya suwe-suwe koyo ndekne kok. Soale jiwa-jiwaku wis mendekati ngene iki. Sio tantok, kaose munjuk, ngene-ngene walah. Benunuke ku opo. Jenengem sapa? Namanya siapa? Mbak Jar. Siapa? Mbah Jan. Ejor. Walah galak tenan iki. Omahmu ndi omahmu? Omahku. Bluro. Lho mloro ndi? Iki wong kene, Mbak. Wong Greneng. Kok diumbar ucul bahaya mboten iki? Gak nyokot ya. Lagune apa? Lagune requestem apa? Lagune disco. Engko bareng tak kei disco ya. Engko sing dhuwur ben katut kowe. Wah, HP pediot gorokanku tiro. Pediot napas kurang ngatasi. Engko tak kei disco ya. Sementing nyawer ya. Isih perawan iki, Mbak. Gua dis kok nang ngene. Yo, iki keterak panjak kendang ngajiur tenan iki. Lembut terang arah tek ora. Mbak Jar dari Greneng jaluke engko disko, engko dikek diskonan. Engko polahe ben ngusir-ngusir kericakan iki lho. Tali gotang tak kei sik ya. Oh bar iki ngaturi permintaan dari Mbak Jar saka Greneng tenan. Kowe nek karo kowe kalah musuh iku. Ngono ora duwe tenaga entek ora duwe. Selendang biru ditunggu, yang punya tali kotang dulu ya. Ini permintaan dari dulur lanang saya, pasukannya Bu Endang, monggo. Yuk Mas, ben aturi wonten tali kotang karo Dek Fitria, ayo. Iki Mas Talini. Ayo, Anjaneha diaturi. Anjaneha bersama Eko Darmanto, Rene tau ora kok kowe kok tak buanting lho rene lho. Ayo selak muni lagune kok iso. Biyen wis tak tukoke wujud tali saka tangi saiki melako ilang saisine lunga menyang endi apa metrang bari apa kowe lali karo aku iki Adian regane mewu kuwi wujud atesanku jare kowe melu aku lako mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kotang Gilar Tribudaya Bu Endang tali kotang iki tasing kontokan ning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci Masih bersama EDR Story, fotografer kondangnya Indonesia, fotografer mahalnya Indonesia. Mediata masuk ketok nora ini ya Mas, buronan soalnya ini benang kecekel. Sikat lagi ya.
satu poke wujud tali sak kotane saiki leko ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku leko mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kotan Ayo Nun. Mas taline Saka. kondora Saka. Saka. mergo Saka. bapak Ngeri. Saka. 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 aku dijodohke malah karo priyo siji Sampai bawah. wis Sampai cukup bawah. mung Sampai semene wae tukang masandung basuki aku ora bakalan lali sing ngeparengake mesti bali Tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci tali kotang saksi tresnaku kang suci Tak imboi satu apa lagune yo? Tak imboi telu yo leh gak apa-apa los. Sumanding siap ready. Wiwin Sapara, Pak Sumanding. Yomi Ramadhani, tiga Sumanding. Yo wes nehane ayo nih Kak Sumanding yo. Iki terima kasih terkonjuk spesiale kanggo Bu Endang ya. Pokoknya matur thank you, dongaku kanggo Bu Endang semoga dilancarkan usahanya. Amin. Dongaku mandi loh Bu Endang. Aku nek ndongakno wong mandi, tapi nek ndongakno awakku dhewe gak tau nyantol, Bu. Mbah piye? Apa permintaannya? Rindunya hatiku. Lho Mbak Jar mang ning ndi parake, Bu? Malah ndi wonge Mbak Jar? Jar, jare njaluk disko. Wah, bocah kok iso ngene iki mang teko ndi neh wonge. Wong dikei njaluk disko kok malah ora ono. Wah, ora tau kok nek balik dikei diskonan. Ojing. Oke, Sumanding kita redikan dulu spesialnya buat dulur lanang EDR story ya, monggo. Ayo men, ready men. Gue bar iki jek ana permintaan selendang biru. Selendang biru apa kuning, Nduk? Terus yang punya rindunya hatiku juga ditunggu. LS Jack Media Tama Sinoksen bulan kekencar ing ratri Gure jagat bareng lawan si Redi Nata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu Genyo manis sesut yaku
sandingan Jalalala. kang kadya ini mintuno setyen katresna Pujanku sayang manggenang kenang Prediso kasembadan antar jatine kasetian Prediso kasembadan antar jatine kasetian. Terima kasih. Matur suwun. Nah. Wes blenger. Nek orang blenger tak kei sak blengere ndekne pokoke. Tenan. Omahe aduh jere pendang mulai. Iku mang wis tak seneni kuwi anggere mulai saiki wis cukup tahu aku ngono pokoke. Dan selamat datang buat bebebku tercinta. Pasukannya Siluman Nyambe. Wih. Halo, selendang biru. Rindunya hatiku apa selendang biru saya mau ayo. Rindunya hatiku nyanyi dewe ya. Nyanyi dewe ya. Mic 2 langsung tak kasih ke situ. Ayo dok, mic-nya paket Norono rindunya hatiku radikan dulu ngebariki yang punya selendang biru. Mic loro paket Norono. Oke. Yo. Piye? Piye sayangku. Sik men. Piye aku mbok kon piye iki arep patek cetha ngene kok iso. Nyawer. Nggih, Dik. Dalem. Kangen bojo. Lah nek sing ora ndek bojo kangen bojone sapa? Kangen bojone tanggane nggih ora apa-apa. Bojone ning ado. Nggih mengken kula aturi badane kangen bojo. Piye bebeb? Sik men. Bebebku apa ini? Aduh ya Allah. Berpelukan. Lagunya apa? Mama Irma. Lagunya apa Mama Irma? Ya wes iki ndang nyanyi sik engko lagune menyusul. Ayo rindunya hatiku, sayangku redikan dulu spesialnya kanggo sing mburi pojok samping panggung. Kono wedoke kono lanange kono gak ngono Win. Oh Mbak Wiwin, oke. Wiwin berarti maju di depan sini, menjaga yang di depan ya dua artis. Ika Samantha karo Wiwin ngaju ning kono, Joko ngono, Joko Gapura ngarep. Bebek Renata. Dikasih salam-salam Bebek Renata. Salam-salam dulu, oke. Pelacur hitam. Berasa kayak artis deh. Terima kasih bebekku semua. Jadikan permaisuri Sesti. oh kasihku oh sayangku aku bangga
berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Sikat sama-sama yuk bos. Rindunya hatiku masih bersama Diva Karaoke. Diva Karaoke. Oke masuk. Bening bisa tekan cepu barang lo. Masuk yuk. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Sikat yuk bos. Rindunya hatiku Aku cinta kepadamu, bersemiran dalam hatiku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Terima Terima kasih kasih. untuk pasukannya dari Diva Karaoke. Yang sudah Matur boleh thank you. pulang. Berarti numpak sepeda karo nggawa gedang yang sudah boleh pulang. Dari timnya Diva Karaoke terima kasih matur thank you Betul, Mbak, hadirnya. Diva Karaoke. Masih ada lowongan nggak buat saya? Maksudnya aku tukang ngepel, ambek nyapu, mosok aku ngene apa dadi ngono ndak payu piye, Nduk? Wong rupaku yang jebobok koyok manuk serimbombok ngene. Kalau masih ada nanti japri ya, Mah. Soalnya nek prai kan kita butuh. Isi ono kangen bojo karo selendang biru. Ha iki kapung bebebku Jar. Jar sapa jenenge? Jarwati. Ojingan sithik men ben suweneng nek atine. Kita itu di sini nyenengno ragur masyarakat kayen tok. Ngenekan barang ki perlu seneng atine. Men ya. Kayak ojingan jilu engko jablas terus selendang biru engko sing terakhir penutupan nonton Kangen Bojo. Jadi 2 lagu cukup ya soalnya wis dalu jamet. Spesial buat bebebku Jarwati. Ya, bojone Jarwanto ya. Dia dikasih yang punya ojing sebentar. Neng kene, ayo kita ojingan. Neng kene diskonan kene ayo. Salam-salam buat Jarwati punya, Bos. Spesial juga buat warga kayanku bergoyang, warga kayanku berdedak bareng LSP Audio Media Tama Production. Sikat ojing bareng yuk. Gelengkan kepala, goyangkan badan sama-sama. Dengan dancerku yang cantik bila bernama Jarwati. Dancernya kok wah, saya ujur sini, saya ujur sini. Dancer manianya, grenek punya bos. Yo, bisa ngono.
terima kasih Bater, thank you partisipasi yang sangat luar biasa. Kembali bergoyang bareng Kilat Teriu dan juga LSP Audio Media sama Production. Ojingnya limini hobunya. Sikat lagi ya. Hey. Ini kia diketakno lho, iki mangkunge Gusti Allah lho media tama. Ke dosa ngrembug ketokno iki tenan. Sing rezekane yo ngene iki. Mumbul sedur. Ayo ya. Nyawer lagi. Terus maju. Biasa. Baru bareng dancernya Jarwani Greweng punya. Yo. He a he. He a he. He a he. Ihi jare. Oh. Ihi jare.
bapake ndi? Langsung ngentasi nggih Pak De nggih. Oke, dipun aturi wonten lagu campursari Kangen Bojo, setunggal lagu penutupan terakhir karo Ngeranti Darane. Ampun kondoro miyen nggih Bu nggih, bakdo niki tasih wonten dagelan. Nah, dagelane telu ganteng-ganteng. Gak ono sak mbluro. Dagelane nglumpuk telu ganteng-ganteng ning kene kabeh ya Nduk ya. Jos wis pokoke luar biasa untuk GTP. Promosi. Protokolnya buat ngeluh kok. Ayo men, dadi betul. Rekojo dibatang. Bapake ingkang ngersake Kangen Bojo nggih Pak nggih. Mbok pilih wau ngendikane bojone merantau wonten tebih. Mosok merantau. Bojone yang lagi merantau di jauh. Media Tama LS Radio. Ketawa suaramu terus kelingan manis Bareng-bareng sowan timbang kawa dhewe kadukan karo Bendara Putri. Ayo, Dok.
sampun kalampah panjenengan tindak wonten ing Nyadisari mboyongi dhateng Bintuah ingkang pun tayuh dening Kakang Bakri. Duh Kanjeng, pangapunten. Sak sampunipun kula dumugi wonten ing Disariati. Boten saged boyong wontenipun pusaka rambut pinutung kala tanigara trondong gumbala geni lan sabuk taliwake menika boten. Perkawis pun menapa? Amargi ing dinten sakmenika pusaka sekawan cacahipun sampun wonten astanipun nggih menika Kakang Sumali. Pusaka pati ana tanganane Sumali. Cobi panjenengan matur. Kok ngantos pusaka pati sekawet pun tayuh dening Kakang Bakri kalenggan menika wonten tanganipun Kakang Sumali. Jlentrehipun dos pundi Kakang? Saking lipatipun Empu Sumali. Payembakipun menika saged mrebat pusaka cacahipun sekawan ati. Piyambakipun malih rupuh dhateng Bupati. Ngembari pasudanipun Bupati. Yen pancen pusaka pati tangane Sumali. Makane iki kurang dhuwur lungguhan iki. Oh, kurang dhuwur. Iki dhuwurno. Lah, aku dadi bupatine, kowe mek lungguhane. Angel. Cung. Aku dadi bupatine. Lugo. Pati lugo kabeh. Lugo. Wis ya. Tatanan pati tak ubah total. Diubah. Kandhane ya mulai sesuk sekolahan tak tutup. Ditutup. Sekolah tak tutup. Lah kok ditutup terus piye? Bocah cilik sekolahe apa tak kandhani? Remi, ceki, domino, kiyu-kiyu lan sak liya-liyane. Oh, ngono ya. Oh, goblok piye? Sing pinter ben aku dhewe. Bener. Pabrik susu tak tutup. Kok ditutupi kepiye bocah-bocah? Bocah-bocah ora oleh ngombe susu Indomil. Lah ngombe susu. Ngombene apa? Kudune. Ngombene apa kudune? Arak. Kilin. Bir. Bocah ben koclok kabeh sing pinter kok aku. Wah, sumane. Cocok. Perkara yo ngono. Perkara iso salah, iso dadi bener, sing bener iso dadi salah. Lah kok bisa? Lho karek bandane akeh ta sithik. Lah saumpama wong sing ora ndek bondo kok kliru piye? Tak hukum tak pateni misan. Wong sing salah bondone akeh. Lolos. Karek duwe. Oh iya. Cocok. Katone kok penak. Dagelane bendang itu. Ayo, padha selesai. Ayo.